Pengayom sedumuk bathuk senyari bumi sapa sing wajib dadi menika tokoh Raden Setyaki saha Prabu Baladewa. Nah, Raden Setyaki menika adi keponakan Raden Setyaki putranipun Prabu Ugrasena, lajeng Prabu Baladewa menika putranipun Prabu Basudewa. Prabu Basudewa menika nggadahi rayi Dewi Kunti, lajeng Prabu Ugrasena. Prabu Basudewa peputra Prabu Balarama utawi Prabu Baladewa ingkang timuripun asma Kakrasana. Lajeng Narayana utawi Prabu Bathara Kresna lan ingkang estri menika Raden Ayu Sembadra. Lajeng Raden Ayu Kunti menika peputra Pandhawa lan ugi ingkang bajeng Raden Suryatmaja utawi Prabu Basukarna. Lajeng ingkang Prabu Ugrasena menika peputra Raden Setyaki menika. Nah, dados Raden Setyaki menika adinipun para Pandhawa lan ugi rayinipun Prabu Baladewa lan ugi Prabu Bathara Kresna. Mila wiwit alitipun Raden Setyaki menika sampun dimong kalian Prabu Bathara Kresna lan uga Prabu Baladewa. Ketiga menika nalika timuripun sampun sesrawungan ngaten nggih, dados mboten maiden menawi Prabu Bathara Kresna utawi Prabu Baladewa menika sanget anggenipun tresna dhateng Raden Setyaki. Nah, menika salah setunggal adegan utawi lakon wonten ing lakon Sumbajuwing utawi perang Gojali-Suta. Menika perang antawisipun Trajutresna kalian Dwarawati. Prabu Basudewa, Prabu Ugrasena lan kathah tokoh-tokoh saking Wresini utawi suku Wresini menika ingkang gugur nggih. Prabu Basudewa, Prabu Ugrasena menika gugur wonten ing peperangan Gojali-Suta menika. Ingkang pungkasan nggih menika Prabu Setija dipun pejahi Prabu Bathara Kresna. Kacariyosaken bilih Dewi Haknyanawati garwanipun Prabu Setija menika selingkuh kalian Raden Samba nggih. Dados Prabu Bathara Kresna estunipun mboten cawe-cawe nggih kalian perang menika. Ananging rayinipun Raden Janaka menika mbelani Samba, saengga wonten kedadosan wonten kabar bilih Prabu Setija menika mejahi Raden Janaka. Nah, iku menika ingkang ndadosaken murkanipun Prabu Bathara Kresna. Saengga Prabu Bathara Kresna ngantos tegel mejahi keng putra Prabu Setija.